Ada satu hal yang terakhir, yang ini sebelum jam 3, teman-teman sekalian. Tadi kan saya sudah ngomong mengenai informasi dari Allah dan itu mulai hari ini mulai Anda bersyukurlah. Kalau enggak karena Allah kasih tahu, kita nggak tahu loh. Makanya nama Allah saja itu kalau kita enggak dikasih tahu kan kita nggak tahu. Dan pada hakikatnya Allah tidak bernama. Seperti Tio Tejo tadi sebenarnya ingin mengatakan kepada kita bahwa logika iman tadi loh. Jadi wong ini nek wis ndek kono iku wis gimana ya? Saya ngomong akal segala macam itu karena Anda masih pada posisi berjuang. Maka bekal utama Anda adalah akal. Selama berjuang di dunia, hanya orang Jawa kemudian yang punya teori mukswa. Jo, tolong dijelasin mukswa itu apa? Misalnya ada informasi secara kebatinan Nyai Roro Kidul itu sebenarnya adalah manusia yang muksa sekitar 2 milenium yang lalu umpamanya gitu ya. Itu kan tidak bisa dibuktikan juga, tidak bisa dipertahankan juga, tinggal kamu ambil maknanya. Jadi kalau ada informasi apa-apa, teman sekalian, jangan lantas terseret untuk membenarkan atau menyalahkan. Nanti dulu tuh kita ambil aja manfaatnya. Misalnya Nabi Khidir. Khidir itu anak siapa? Tidak tahu toh. Bapaknya sopo? Gak ngerti. Punya istri apa tidak? Tidak tahu ya toh. Lahirnya di mana? Tidak tahu. Dia orang Arab apa Persia apa Afrika? Tidak tahu kan. Apa orang Jawa, orang Sunda? Tidak tahu kan. Nah, itu tidak usah diperdebatkan. Jangan terus bersikap akademis kognitif terus. Khidir itu ambil namanya aja lah. Yang penting ada kehadiran. Di dalam dirimu itu selalu ada kehadiran Allah. Karena semua itu tajallillah, semua itu tajallullah, semua itu Allah bertajalli. Lihat Tejo, ingat Allah. Cuman ketika ingat Allah, aku ndak ingat Tejo. Ngene ya. Ono ae. Salah nggak diem-diem dhewe tak balik. Oke, teman-teman sekalian, saya kira luar biasa malam hari ini dan saya sama Mas Tejo ini jangan diukur-ukur dengan tradisi-tradisi dan kebiasaan-kebiasaan berpikir kita dalam berbudaya. Karena ini bukan masalah kebudayaan, ini semua masalah bahkan di atas akal sehat kalau Tejonya mengistilahkan tadi itu ya, teman sekalian. Jadi saya sama dia kalau ndak nyanyian ya ndak. Dia temanya yang di saya itu tumpukan-tumpukan ejekan kepada saya dan itu adalah rahmat yang luar biasa itu. Dan dia tidak sholat segala macam, saya tidak membuat saya merendahkan dia atau membuat saya menjadi agak kurang dekat dengan dia, tidak juga, karena itu Allah punya gitu loh. Dan Allah itu terserah-serah dia, karena Allah itu maha menghisab. Karena makanya matematika itu ilmu paling paling murni, paling suci itu karena urusan agama nomor satu itu hisab. Ya toh? Nomor satu itu hisab, dan hisab yang menghisab itu Allah, bukan kita, bukan ustadz, bukan kiai, bukan siapa-siapa. Dan Allah pernah mengatakan, saya pernah, saya kira di sini aja yang cerita mengenai orang Badui terakhir ya, orang Badui keliling Ka'bah, dia mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, terus ada laki-laki di belakangnya tawaf juga dan mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, sampai akhirnya si orang Badui ini noleh, "Kamu ngapain kok niru-niruin saya?" Terus laki-laki itu bilang, "Lu, saya nggak niru-niruin kamu, saya memang ingin mengucapkan zikir ya Karim, ya Karim." Udah, akhirnya jalan lagi, tapi yang belakangnya terus ya Karim, ya Karim, ya Karim. Akhirnya marah ini si Badui. Badui bilang, "Kalau kamu niru-niruin saya terus, nanti kamu saya kasih tahukan kepada Muhammad kamu. Orang yang paling saya imani, orang yang paling saya cintai, orang yang paling saya percaya, orang yang paling membuat hidup saya sangat hidup, itu Muhammad namanya." Terus orang di belakangnya nanya, "Kamu sudah ketemu Muhammad belum?" "Belum. Saya sudah keliling-keliling di Mekah tadi, belum tahu di mana Muhammad. Akhirnya saya muter-muter di Ka'bah ini." Terus Rasulullah kurang pinter acting kayak Tejo. Kalau seandainya yang di belakangnya itu Tejo kan pasti diperpanjang-panjang itu. Tapi Rasulullah tidak tahan saking cintanya kepada orang itu, akhirnya dia mengatakan, "Ya Arab, akulah Muhammad yang kau cari." Wah, akhirnya si si Arab ini, si Badui ini memeluk Muhammad sedemikian rupa. Terus tiba-tiba Jibril datang disuruh Allah. "Ya Muhammad, Allah Yuballigh assalam ilaik. Allah menyampaikan salam kepadamu. Oh ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Kowe wis tau salam-salaman karo Gusti Allah? Liwat pasar, "Assalamualaikum." Terus niku, "Oh, waalaikumsalam," ngono kan. Ono tulisan di langit. Wah, asik tau kan. Asik lah. Allah menyampaikan salam kepada Muhammad. Oh, waalaikumsalam. Apa yang bisa saya dengarkan dari Allah? Allah menitipkan pesan, katakan kepada Yahudi itu. Apa dia pikir kalau dia menzikirkan "Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim, wahai yang maha mulia, wahai yang maha santun? Apakah lantas dipikir aku tidak menghitung dosa-dosanya?" Kata Allah melalui Jibril lewat Muhammad dikatakan kepada Badui. Badui, Allah mengatakan kepadamu, apakah kamu pikir kalau kamu wiridan "Ya Karim, Ya Karim" sambil mengelilingi rumahnya Allah, lantas Allah tidak menghitung dosa-dosamu? Si Badui marah jo, kayak konjo. Kalau Allah berani menghitung-hitung, akan aku hitung dia. Wani-wani ngitung, tak hitung genti kon ya. Gitu. Muhammad kaget toh, wah, iki arek Situbondo ya. Muhammad kaget. Jibril juga langsung menyampaikan kepada Allah. Terus Allah mengatakan, "Katakan kepada Badui, bagaimana mungkin dia menghitung-hitung saya?" kata Allah. Terus Muhammad menyampaikan, "Wahai Badui, bagaimana kau menghitung Allah? Allah yang menghitung kamu." Terus Badui menjawab, "Kalau Allah berani-berani menghitung dosa saya, aku akan menghitung ampunannya. Kalau Allah berani-berani menghitung kekhilafan dan kekeliruan saya dan ngawur-ngawurnya ngomongnya saya, aku akan hitung permakluman dan kedermawanan dia kepada saya. Coba seimbang apa tidak? Aku yakin permakluman dan ampunan Allah akan lebih melimpah-limpah dari kesalahan saya." Gitu ya. Jadi mulai meneh metu omah, ayo wani-wani ngitung. Wani-wani ngitung, tak hitung ganti kan. Ya. Terus tahu nggak jawaban Allah? Jibril, katakan kepada Muhammad untuk dikatakan kepada Badui itu. Wahai Badui, kamu tidak perlu menghitung-hitung Allah, karena aku juga tidak akan menghitung-hitung dosamu. Wah, coba. Jadi kalau itu berlaku untuk Tejo kan sembayang nggak sembayang beres toh. Iya toh? Beres ya, kita doakan aja, amin ya robbal alamin itu ya. Ya. Oke, bagus bagus. Ini seperti Weldo. Anda pernah, kapan-kapan Weldo tak suruh ke sini. Weldo itu teman kita dulu, jamaah Al-Falah Surabaya, kemudian dia memberontak karena dia seperti dia ini tanya macam-macam dan kiainya marah. Seharusnya kan menjelaskan dengan arif, tapi marah. Kayaknya Weldo itu sekarang berpenampilan kayak wayang. Bener-bener ini ditato, tidak pakai baju kayak gini, tapi pakai pakaian wayang sehari-hari. Ininya wah, udah pokoknya Anda nggak paham melihat dia. Bagaimana dia bisa tahan hidup seperti itu, krempieng krempieng, nggak pakai kaos, nggak pakai apa, terus sudah sampai bawahnya dia pakai seperti itu. Dan saya tanya waktu Maiyahan di Surabaya, di Bali, "Bung Weldo, saya kagum sama Anda karena saya tidak bisa menemukan satu orang pun di dunia ini, baik dia manusia biasa, tokoh, bahkan nabi dan rasul, tidak saya temukan yang berani tampil kayak Anda," saya bilang gitu. Bayangno Megawati pakaian kaya awakmu ngono. Wis gak ono wong wani wis. Cuman saya ingin Anda, teman-teman ini memahami kenapa Anda berpakaian seperti ini. Karena saya ingin semua orang yang ketemu saya menyangka saya adalah orang yang tidak baik. Karena saya ingin orang yang ketemu saya, mereka tidak berpikir bahwa saya itu sholat tiap hari. Ini saya terpaksa menjawab karena ditanya oleh Cak Nun gitu kan. Nah, gitu. Maksudnya Syekh Yazid Bustami itu dia tuh total sama Allah dan kalau ada orang menghargai dia itu rasanya kok mengurangi totalitas kita kepada Allah kan gitu, sehingga dia nggak, dia makan di bulan puasa di tengah orang banyak. Bahkan kemudian ada yang malah mendewa-dewakan dia, "Wah, ini wali, wah, ini wali deh, nek wali mangan gak masalah ya toh, poso-poso gitu." Ono ngono jo, akhirnya malah copot kelambi mlaku nyanggeng ngene iki, tak tambahi yo yo. Wah, semakin kita berbuat buruk, semakin didewa-dewakan orang. Mau BBM naik ya tetap malah bagus. Kalau orang sudah mendewakan orang itu dia sudah kehilangan akal sehat kan begitu. Orang di pasar mengatakan, ini Jokowi jadi presiden aja naik BBM-nya sampai segini, apalagi Prabowo, ngono kuwi. Jadi Prabowo itu gak dadi disalahno ae. Coba, pikirannya udah gitu orang di pasar. Jokowi aja segini naiknya, apalagi Prabowo coba. Oke. Jadi yang satu itu sudah nyata, yang satu masih kalau itu loh, wis dihukum. Nah, kalau dihukum itu kan sudah hukum orang hasad toh, gitu loh. Maka Abu Nawas dihukum karena dia membawa pisau. Kenapa dihukum? Kata Abu Nawas. Terus kata hakim, kalau karena kamu bawa pisau, dikhawatirkan kalau kamu nanti bisa bunuh orang. Itu kata si hakim. Terus Abu Nawas, oke, saya masuk penjara, tapi harus sama Pak Hakim. Loh, kenapa? Kata hakim, lah Abu Nawas menjawab, lah Pak Hakim bawa alat kemaluan kemana-mana. Dikhawatirkan kalau Pak Hakim memperkosa anak perempuan. Nah, lah kalau loh, itu salah di Indonesia. Makanya teman-teman pada sinis kepada saya itu kan kalau dipikirnya saya mau cari apa, cari apa, cari apa, semua pada sinis. Dan tidak ada yang rahmat Allah yang melebihi sinisme teman-teman kepada saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi saya dianiaya di Indonesia. Saya tidak diletakkan di tempat yang seharusnya. Saya tidak dibukakan peluang untuk menggunakan hak-hak saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi penganiayaan Republik Indonesia kepada saya. Tapi soal saya tidak masuk TV, Jo, mohon maaf, mohon maaf. Saya yang tidak mau, Jo. Saya hanya mau TV lokal, lokal, betul-betul lokal. Yang lokal-lokal di Jawa Tengah, Jawa Timur. Dan itu tidak ada tujuan apa-apa, saya bersodakoh. Kiai Kanjeng bersodakoh, jadi itu tidak transaksi. Mereka datang ke acara syuting dimuat. Dan acaranya 2,5 jam non-stop. Itu pun dari acara 8 jam seperti ini. Salah nangkep sampean ya. Ngene lho, aku nggak ngomong, nggak masuk TV, nggak ngomong gitu. Masyarakat sing nggak diseleksi oleh hukum alam ini banyak yang goblok sehingga nggak siap nerima Siap, ceramah siap. Sampean. Siap. Ngono lho. Siap. Makanya industri nggak nyerap. Ndak, Ngono lho. siap. Kemanapun saya pergi di seluruh Indonesia mereka siap 4 jam, 5 jam, 6 jam dengan saya, siap mereka. Mereka tidak ada yang goblok. Ya, aku nggak setuju. Ini bukan yang goblok. Ini Ndak, sudah ndak hanya di sini. Kita tiap hari kemana-mana, Jo. Dan bukan orang Maiyah. Dan mereka siap 4 jam, 5 jam tanpa berdiri, tanpa kencing, tanpa rame, tanpa apapun mereka siap. Siap kok, ndak ada masalah, ndak ada yang goblok di Indonesia. Mereka masih punya sesuatu yang sejati. Bukan hanya di Kenduri Cinta loh ini. Bukan hanya di Kenduri Cinta, kita kemarin di Boyolali sampai jam 1 dari jam 8, ndak ada masalah kok dengan 45 ribu orang ndak ada masalah, mereka tahan. Mereka tahan, ndak ada masalah. Jadi nyuwun sewu Jo, soal itu bukan kalau anak KC sampai jam 3 mau, tapi pikir masyarakat TV ya saya kadang-kadang kepingin buktikan aku tak standing comedian 3 jam, 3 jam, kalau ada yang bergerak tak santet. Nggak, maksudku mergo tak santet ya ilmu sihir gampang kok. Sihir itu ilmu gampang. Nggak ada yang pergi karena mereka mencari sesuatu yang tidak ada batasnya untuk menemukan. Nggak akan pergi mereka. Ini mau sampai jam 6 kuat toh? Dan itu tidak hanya berlaku di Maiyah, dimanapun. Yang tidak kuat kan bupatinya, gubernurnya, kapolres. Arek-arek beres kabeh. Dan itu seluruh Indonesia tidak ada masalah sudah, tidak ada masalah. Jadi tidak benar kalau hukum saya melakukan ini justru untuk melawan hukum industri. Kata siapa harus di channelnya dipindah kalau gini, maka terus dibikin acara gini-gini supaya orang tidak pindah channel. Buktinya saya 8 jam nonstop gak pindah channel. Ya, tolong pelajari di daerah sana Jo kalau soal ini loh. Ini soal kebenaran komunikasi karena saya memang tidak mau di TV swasta nasional. Dan kalau ada teman-teman dari TV nasional harap diketahui mau menyuwun sewu saya memang tidak mau. Saya ingin membuktikan bahwa ya banyak yang harus saya buktikan. Gitu loh. Gak ono opo rumangsamu nek gak nang TV nasional terus gak terkenal ngono ta. Terus gak ono wong njaluk salaman ngono ta ya. Saya ingin membuktikan bahwa komunikasinya Allah itu tidak hanya lewat mata dan telinga. Saya masuk ke dalam gelombang di mana orang yang tidak pernah ketemu saya kangen sama saya. Arep ngopo kowe? Iki nek ngene iki suwe-suwe Triwikromo ya aku nek ngene carane. Kayak teman-teman sekalian, mohon maaf ya. Pokoknya ini semua ini kalau diteruskan menjadi kegagahan. Dan kegagahan itu tidak boleh. Yang gagah hanya Allah Subhanahu wa taala. Itulah untungnya Allah memberi fenomena yang namanya puasa. Tidak semua hal yang kita ketahui kita ungkapkan. Tidak semua pertanyaan harus kita jawab. Justru pertanyaan itu ada yang jawabannya adalah bukan jawaban. Ah, ngono iki kayak terus kan ya, kayak kan ya. Begitu saya menjawab, dia menjadi bukan jawaban. Karena jawabannya adalah saya tidak menjawab itu. Loh, coba ngerti tak? Ngerti tak? Bahkan kalau diterusin ya, makanya tadi saya bilang, kamu nggak butuh iman, kamu sudah menyatu sama Allah dan seluruh hidupmu itu pertimbangan nomor satu Allah. Kamu nggak perlu iman lagi. Kamu sudah teh manis, nggak perlu tambah gula lagi. Iman itu kan proses perjuangan. Makanya untuk ikhlas ya malam hari ini yang harus kita amati, jangan sampai mengurangi keikhlasan Anda dan saya, Tejo dan semuanya. Karena Anda jangan jadi orang ikhlas kalau tidak kuat menanggung bebannya. Karena orang ikhlas itu terpaksa kadang-kadang cacat-cacat keikhlasannya. Kenapa? Kalau orang ikhlas memberitahukan bahwa dia ikhlas, orang menjadi tidak percaya dia ikhlas, batal juga ikhlasnya. Tapi kalau orang tidak, kalau kamu tidak bilang kepada orang itu bahwa kamu ikhlas, dia akan melakukan kamu sebagai orang yang tidak ikhlas. Angel, ikhlas itu. Gak diomongno karo, diomongno batal. Jawabannya adalah tidak ada jawaban itu jawabannya. Kon niku lak njaluk fatwa to kon niku. Nang MUI gak wani, pokoknya Cak Nun mantuk sip ya, ngono karepe ya. Coba arek itu ya. Oke, tapi tidak apa-apa ya Allah, ya Rabbi ya Karim, betapa kayanya Allah ini ya. Betapa kayanya, dan Anda jangan menurut siapa menurut siapa. Jadi kalau ada orang bilang, "Wah, ini masuk neraka." Terus gue percaya kan gitu kan. Loh, Anda bilang, "Kayak terus aku mlebu neraka." Wis suwe. Kayak terus sampean goblok ya sampean kayak terus. Wis ket biyen aku mlebu neraka. Aku mau aku nang swarga soalnya ndek kono ono dapurmu. Kan ngono kan. Mau aku gitu kan. Ini cara kita guyon sampai-sampai Azhadi Siregar ya, Bang Hadi itu mengatakan kalau pakai retorika ikhlas itu begini. Kata Rasulullah, tangan kanan berbuat, tangan kiri jangan sampai tahu. Kalau perlu di hadapan manusia umumkan bahwa kamu tidak sholat, untuk menyembunyikan bahwa sesungguhnya kamu rajin sholat. Gini lah cane, ya ta? Tapi ojo percaya, kamu harus tetap tidak percaya supaya kamu menyangka dia tidak sholat bener gitu loh. Karena kebutuhan dia seperti itu. Bahkan Bang Hadi bilang lebih tinggi lagi. Gini loh, ikhlas itu kalau perlu kamu sholat tuh jangan sampai ketahuan Allah. Oh, piye coba? Coba. Piye, oh, lu jasa toh itu, eh? Dhuwur banget toh. Itu kan kalau kita ngomongnya linier kan marah kita, masa sampai Allah ndak tahu. Loh, itu retorika namanya, itu sastra namanya. Sastra itu enggak kok terus fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Kalau kamu beramal satu itu seperti pohon yang jumlahnya 70 berbuah 100 masing-masing, sehingga kalau kamu kasih 1 juta kamu akan dapat 700 kali lipat. Loh, Allah itu bukan guru matematika. Itu retorika untuk menyangatkan. Misalnya wong wedok, kalau kamu senyum itu sodakoh yang bayarannya sama dengan sholat tarawih. Oh, kata gitu. Sebenarnya asal usulnya itu Kanjeng Nabi traweh tutuk omah bojone merengut. Kira-kira loh, Jo. Jadi kon timbangane iki lho, gak usah traweh gak apa-apa, anggere aja merengut. Yang ngono jan-jane ngono kuwi asal usule. Jadi bukan kok terus pahala iki sakmene, iki sakmene. Enggak gitu. Itu cuman misalnya 2,5 derajat hilal harus kelihatan. Itu kan istilah, enggak kok terus diukur temen. Wah, 2,4 lah gorong riyaya iki. Enggak gitu. Nggak ada presisi fisik tuh, nggak ada. Sholat menghadap Ka'bah itu ya nggak ada. Nggak ada. Ka'bah di sana kok. Sana, sana. Bukan di sana. Di sana buminya bulat kok. Sembayang ini kan. Nek sujud, sujudmu tadi kudu ngene. Gimana? Kok regulasinya material itu kan sama dengan wudhu tadi, itu kan pokoknya administrasinya tuh ngadep ke sana. Maka kemudian kalau kita sederhanakan, Ka'bah itu kiblatnya orang di Masjidil Haram. Masjidil Haram itu kiblatnya orang di Mekah. Mekah itu kiblatnya orang di seluruh Arab. Jazirah Arab itu kiblatnya orang seluruh dunia. Wis pokoknya rono lah, mosok kudu 4 24,5 derajat persis, jadi anggur sembayang nggawa kompas. Terus ono malaikat nggawa pecut. Hayo, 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 kurang lurus, kurang lurus. Iki agama ta latihan tentara ya? Oke, ini saya kalau ingat cambuk ini jadi ingat ada fatwa juga, Jo. Anda satu sama saya segala macam itu kan orang yang tidak punya apa-apa. Ya toh, makanya kita juga amalnya sedikit secara material gitu kan. Tapi pokoknya Anda jangan, saya ingatkan lagi yang belum dengar aja yang dengerin ya. Pokoknya jangan beol bawa cambuk gitu ya. Ya sudah jelas. Ini ternyata ada yang lebih dahsyat, Mas. Jadi ada seorang caleg di Jombang. Gede gambare. Aku numpak becak. Becake karo genjot. Alah, dapurmu rek. Lho, kenapa, Pak? Iku loh. Gambar niku lho. Apa gambar? Alah, wong nek sing nggo pecut kadek nyalek barang. Lho, maksudnya ngising nggo pecut niku napa? Ngeten lho, Pak. Niku nek sing ten kali terus saya ditotol iwak niku mboten trimo, dipecuti. Dadi taeke mon mboten oleh ditotol wong, apa meneh duwike ngono. Iku tak critakno, ternyata ada yang lebih parah. Lho, Cak, ono ndek Jombangku gak mek nesing nggawa pecut, gak gelem nesing, Cak. Nek nesing kuwatir kelangan taek, Cak. Coba ada orang nggak mau beol karena takut kehilangan tai, coba. Itu Indonesia tuh kayak gini kok mau dirubah kayak kayak apa? Maju kemana ayo? Dan nikmatnya luar biasa kok. Jadi sekarang ngelihat orang itu, ah, itu nggak mau beol orangnya, nggak mau berak lagi, nggak mau berak, takut kehilangan tai kan gitu kan. Oke, semua berdiri, teman-teman sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman sekalian, kita bersyukur kepada Allah dan saling berterima kasih satu sama lain di antara kita dan saling berendah hati dan saling menerima, mengakomodasi dengan penuh cinta, penghargaan satu sama lain dan doa bersama bahwa insya Allah Anda adalah orang-orang yang didayai Allah untuk menjadi kaum yang baru di Indonesia, menjadi bangsa yang baru di Indonesia yang akan membangkitkan kembali dari keterpurukan yang berkepanjangan ini. Ada satu hal yang terakhir yang ini sebelum jam 3, teman-teman sekalian. Tadi kan saya sudah ngomong mengenai informasi dari Allah dan itu mulai hari ini mulai Anda bersyukurlah. Kalau enggak karena Allah kasih tahu, kita nggak tahu loh. Makanya nama Allah saja itu kalau kita enggak dikasih tahu kan kita nggak tahu. Dan pada hakikatnya Allah tidak bernama. Seperti Jotejo tadi sebenarnya ingin mengatakan kepada kita bahwa logika iman tadi loh. Jadi wong ini nek wis ndek kono iku wis gimana ya? Saya ngomong akal segala macam itu karena Anda masih pada posisi berjuang. Maka bekal utama Anda adalah akal. Selama berjuang di dunia, hanya orang Jawa kemudian yang punya teori mukswa. Jo, tolong dijelasin mukswa itu apa? Misalnya ada informasi secara kebatinan Nyai Roro Kidul itu sebenarnya adalah manusia yang muksa sekitar 2 milenium yang lalu umpamanya gitu ya. Itu kan tidak bisa dibuktikan juga, tidak bisa dipertahankan juga, tinggal kamu ambil maknanya. Jadi kalau ada informasi apa-apa, teman sekalian, jangan lantas terseret untuk membenarkan atau menyalahkan. Nanti dulu tuh kita ambil aja manfaatnya. Misalnya Nabi Khidir. Khidir itu anak siapa? Tidak tahu toh. Bapaknya sopo? Gak ngerti. Punya istri apa tidak, ndak tahu. Ya toh, lahirnya di mana ndak tahu. Dia orang Arab apa Persia apa Afrika ndak tahu kan? Apa orang Jawa, orang Sunda, ndak tahu kan? Nah, itu ndak usah diperdebatkan. Jangan terus bersikap akademis kognitif terus. Khidir itu ambil namanya aja lah. Yang penting ada kehadiran. Di dalam dirimu itu selalu ada kehadiran Allah. Karena semua itu tajallillah, semua itu tajallullah, semua itu Allah bertajalli. Lihat Tejo, ingat Allah. Cuman ketika ingat Allah, aku ndak ingat Tejo. Ngene ya. Ono ae. Salah nggak diem-diem dhewe tak balik. Oke, teman-teman sekalian, saya kira luar biasa malam hari ini dan saya sama Mas Tejo ini jangan diukur-ukur dengan tradisi-tradisi dan kebiasaan-kebiasaan berpikir kita dalam berbudaya. Karena ini bukan masalah kebudayaan, ini semua masalah bahkan di atas akal sehat kalau Tejonya mengistilahkan tadi itu ya, teman sekalian. Jadi saya sama dia kalau ndak nyanyian ya ndak. Dia temanya yang di saya itu tumpukan-tumpukan ejekan kepada saya dan itu adalah rahmat yang luar biasa. Itu, dan dia tidak sholat segala macam, saya tidak membuat saya merendahkan dia atau membuat saya menjadi agak kurang dekat dengan dia, tidak juga, karena itu Allah punya gitu loh. Dan Allah itu terserah-serah dia. Karena Allah itu maha menghisab, karena makanya matematika itu ilmu paling paling murni, paling suci itu karena urusan agama nomor satu itu hisab. Ya toh? Nomor satu itu hisab, dan hisab yang menghisab itu Allah, bukan kita, bukan ustadz, bukan kiai, bukan siapa-siapa. Dan Allah pernah mengatakan, saya kira di sini aja yang cerita mengenai orang Badui terakhir ya, orang Badui keliling Ka'bah, dia mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, terus ada laki-laki di belakangnya tawaf juga dan mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, sampai akhirnya si orang Badui ini noleh, "Kamu ngapain kok niru-niruin saya?" Terus laki-laki itu bilang, "Lu, saya nggak niru-niruin kamu, saya memang ingin mengucapkan zikir ya Karim, ya Karim." Udah, akhirnya jalan lagi, tapi yang belakangnya terus ya Karim, ya Karim, ya Karim. Akhirnya marah ini si Badui. Badui bilang, "Kalau kamu niru-niruin saya terus, nanti kamu saya kasih tahukan kepada Muhammad kamu. Orang yang paling saya imani, orang yang paling saya cintai, orang yang paling saya percaya, orang yang paling membuat hidup saya sangat hidup, itu Muhammad namanya." Terus orang di belakangnya nanya, "Kamu sudah ketemu Muhammad belum?" "Belum. Saya sudah keliling-keliling di Mekah tadi, belum tahu di mana Muhammad. Akhirnya saya muter-muter di Ka'bah ini." Terus Rasulullah kurang pinter acting kayak Tejo. Kalau seandainya yang di belakangnya itu Tejo kan pasti diperpanjang-panjang itu. Tapi Rasulullah tidak tahan saking cintanya kepada orang itu, akhirnya dia mengatakan, "Ya Arab, akulah Muhammad yang kau cari." Wah, akhirnya si Arab ini, si Badui ini memeluk Muhammad sedemikian rupa. Terus tiba-tiba Jibril datang disuruh Allah. "Ya Muhammad, Allah yuballigh assalam ilaik." Allah menyampaikan salam kepadamu. "Oh ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Piye? Kowe wis tau salam-salaman karo Gusti Allah? Liwat pasar, "Assalamualaikum." Terus niku, "Waalaikumsalam," ngono kan. Ono tulisan di langit. Wah, asik tau kan. Asik lagi. Allah menyampaikan salam kepada Muhammad. "Oh, waalaikumsalam. Apa yang bisa saya dengarkan dari Allah?" "Allah menitipkan pesan, katakan kepada Yahudi itu. Apa dia pikir kalau dia menzikirkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, wahai yang maha mulia, wahai yang maha santun, apakah lantas dipikir aku tidak menghitung dosa-dosanya?" Kata Allah melalui Jibril lewat Muhammad dikatakan kepada Badui. "Badui, Allah mengatakan kepadamu, apakah kamu pikir kalau kamu wiridan ya Karim, ya Karim sambil mengelilingi rumahnya Allah, lantas Allah tidak menghitung dosa-dosamu?" Si Badui marah jo, kayak konjo. "Kalau Allah berani menghitung-hitung, akan aku hitung dia. Wani-wani ngitung, tak hitung genti kon ya." Gitu. Muhammad kaget toh, wah, iki arek Situbondo ya. Muhammad kaget. Jibril juga langsung menyampaikan kepada Allah. Terus Allah mengatakan, Katakan kepada Badui, bagaimana mungkin dia menghitung-hitung saya, kata Allah. Terus Muhammad menyampaikan, "Wahai Badui, bagaimana kau menghitung Allah? Allah yang menghitung kamu." Terus Badui menjawab, "Kalau Allah berani-berani menghitung dosa saya, aku akan menghitung ampunannya. Kalau Allah berani-berani menghitung kekhilafan dan kekeliruan saya dan ngawur-ngawurnya ngomongnya saya, aku akan hitung permakluman dan kedermawanan dia kepada saya. Coba seimbang apa tidak? Aku yakin permakluman dan ampunan Allah akan lebih melimpah-limpah dari kesalahan saya." Gitu. Gitu ya. Jadi mulai meneh metu omah, ayo wani-wani ngitung. Wani-wani ngitung, tak hitung ganti kan. Ya. Terus tahu nggak jawaban Allah? "Jibril, katakan kepada Muhammad untuk dikatakan kepada Badui itu. Wahai Badui, kamu tidak perlu menghitung-hitung Allah, karena aku juga tidak akan menghitung-hitung dosamu." Wah, coba. Jadi kalau itu berlaku untuk Tejo kan sembayang nggak sembayang beres toh. Iya lah, beres ya. Kita doakan aja, amin ya robbal alamin itu ya. Ya. Oke, bagus bagus. Ini seperti Weldo. Anda pernah kapan-kapan Weldo tak suruh ke sini. Weldo itu teman kita dulu, jamaah Al-Falah Surabaya, kemudian dia memberontak karena dia seperti dia ini tanya macam-macam dan kiainya marah. Seharusnya kan menjelaskan dengan arif, tapi marah. Kayaknya Weldo itu sekarang berpenampilan kayak wayang. Bener-bener ini ditato, tidak pakai baju kayak gini, tapi pakai pakaian wayang sehari-hari. Ininya wah, udah pokoknya Anda nggak paham melihat dia. Bagaimana dia bisa tahan hidup seperti itu, krempieng krempieng, nggak pakai kaos, nggak pakai apa, terus sudah sampai sampai bawahnya dia pakai seperti itu. Dan saya tanya waktu Maiyahan di Surabaya, di Bali, "Bung Weldo, saya kagum sama Anda karena saya tidak bisa menemukan satu orang pun di dunia ini, baik dia manusia biasa, tokoh, bahkan nabi dan rasul, tidak saya temukan yang berani tampil kayak Anda," saya bilang gitu. Bayangno Megawati pakaian kaya awakmu ngono. Wis gak ono wong wani wis. Cuman saya ingin Anda, teman-teman ini memahami kenapa Anda berpakaian seperti ini. Karena saya ingin semua orang yang ketemu saya menyangka saya adalah orang yang tidak baik. Karena saya ingin orang yang ketemu saya, mereka tidak berpikir bahwa saya itu sholat tiap hari. Ini saya terpaksa menjawab karena ditanya oleh Cak Nun gitu kan. Nah, gitu. Maksudnya Syekh Yazid Bustami itu dia tuh total sama Allah, dan kalau ada orang menghargai dia itu rasanya kok mengurangi totalitas kita kepada Allah kan gitu, sehingga dia nggak, dia makan di bulan puasa di tengah orang banyak. Bahkan kemudian ada yang malah mendewa-dewakan dia, "Wah, ini wali, wah, ini wali rek, nek wali mangan gak masalah ya toh, poso-poso gitu." Ono ngono jo, akhirnya malah copot kelambi mlaku nyanggeng, ngene iki tak tambahi yo yo. Wah, semakin kita berbuat buruk, semakin didewa-dewakan orang. Mau BBM naik ya tetap malah bagus. Kalau orang sudah mendewakan orang itu dia sudah kehilangan akal sehat kan begitu. Orang di pasar mengatakan, "Ini Jokowi jadi presiden aja naik BBM-nya sampai segini, apalagi Prabowo," ngono kuwi. Jadi Prabowo itu gak dadi disalahno wae. Coba pikirannya ada gitu orang di pasar. Jokowi aja segini naiknya, apalagi Prabowo coba. Oke. Jadi yang satu itu sudah nyata, yang satu masih kalau itu loh, wis dihukum. Nah, kalau dihukum itu kan sudah hukum orang hasad toh, gitu loh. Maka Abu Nawas dihukum karena dia membawa pisau. Kenapa dihukum? Kata Abu Nawas. Terus kata hakim, kalau karena kamu bawa pisau, dikhawatirkan kalau kamu nanti bisa bunuh orang. Itu kata si hakim. Terus Abu Nawas, "Oke, saya masuk penjara, tapi harus sama Pak Hakim." "Loh, kenapa?" Kata hakim, lah Abu Nawas menjawab, "Lah, Pak Hakim bawa alat kemaluan kemana-mana. Dikhawatirkan kalau Pak Hakim memperkosa anak perempuan." Nah, lah kalau loh, itu salah di Indonesia. Makanya teman-teman pada sinis kepada saya itu kan kalau dipikirnya saya mau cari apa, cari apa, cari apa, semua pada sinis. Dan tidak ada yang rahmat Allah yang melebihi sinisme teman-teman kepada saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi saya dianiaya di Indonesia. Saya tidak diletakkan di tempat yang seharusnya. Saya tidak dibukakan peluang untuk menggunakan hak-hak saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi penganiayaan Republik Indonesia kepada saya. Tapi soal saya tidak masuk TV, Jo, mohon maaf, mohon maaf. Saya yang tidak mau, Jo. Saya hanya mau TV lokal, lokal, betul-betul lokal. Yang lokal-lokal di Jawa Tengah, Jawa Timur. Dan itu tidak ada tujuan apa-apa, saya bersodakoh. Kiai Kanjeng bersodakoh, jadi itu tidak transaksi. Mereka datang ke acara syuting dimuat. Dan acaranya 2,5 jam non-stop. Itu pun dari acara 8 jam seperti ini. Salah nangkep sampean ya. Ngene lho, aku nggak ngomong, nggak masuk TV, nggak ngomong gitu. Masyarakat sing nggak diseleksi oleh hukum alam ini banyak yang goblok sehingga nggak siap menerima ceramah sampean. Ngono lho. Makanya industri nggak nyerap. Nggak, Ngono lho. Siap. Kemanapun saya pergi di seluruh Indonesia, mereka siap 4 jam, 5 jam, 6 jam dengan saya, siap mereka. Mereka tidak ada yang goblok. Ya, aku nggak setuju. Ini bukan yang goblok. Ini sudah Nggak hanya di sini, kita tiap hari kemana-mana, Jo. Dan bukan orang Maiyah. Dan mereka siap 4 jam, 5 jam tanpa berdiri, tanpa kencing, tanpa rame, tanpa apapun mereka siap. Siap kok, nggak ada masalah, nggak ada yang goblok di Indonesia. Mereka masih punya sesuatu yang sejati. Bukan hanya di Kenduri Cinta loh ini. Bukan hanya di Kenduri Cinta, kita kemarin di Boyolali sampai jam 1, dari jam 8, nggak ada masalah kok, dengan 45 ribu orang nggak ada masalah, mereka tahan. Mereka tahan, nggak ada masalah. Jadi nyuwun sewu, Jo, soal itu bukan kalau anak KC saya jam 3 mau, tapi pikir masyarakat TV ya, saya kadang-kadang kepingin buktikan aku tak standing comedian 3 jam, 3 jam, kalau ada yang bergerak tak santet. Nggak, maksudku mergo tak santet ya, ilmu sihir gampang kok. Sihir itu ilmu gampang. Nggak ada yang pergi karena mereka mencari sesuatu yang tidak ada batasnya untuk menemukan. Nggak akan pergi mereka. Ini mau sampai jam 6 kuat toh? Dan itu tidak hanya berlaku di Maiyah, dimanapun. Yang tidak kuat kan bupatinya, gubernurnya, kapolres. Arek-arek beres kabeh. Dan itu seluruh Indonesia tidak ada masalah sudah, tidak ada masalah. Jadi tidak benar kalau hukum, saya melakukan ini justru untuk melawan hukum industri. Kata siapa harus di channelnya dipindah kalau gini, maka terus dibikin acara gini-gini supaya orang tidak pindah channel. Buktinya saya 8 jam nonstop gak pindah channel. Ya, tolong pelajari, pelajari di daerah sana, Jo, kalau soal ini loh, ini soal kebenaran, kebenaran komunikasi, karena saya memang tidak mau di TV swasta nasional. Dan kalau ada teman-teman dari TV nasional, harap diketahui, mau nyuwun sewu, saya memang tidak mau. Saya ingin membuktikan bahwa ya banyak yang harus saya buktikan. Itu loh. Gak ono opo rumangsamu nek gak nang TV nasional terus gak terkenal ngono ta. Terus gak ono wong njaluk salaman ngono ta ya. Saya ingin membuktikan bahwa komunikasinya Allah itu tidak hanya lewat mata dan telinga. Saya masuk ke dalam gelombang di mana orang yang tidak pernah ketemu saya kangen sama saya. Arep ngopo kowe? Iki nek ngene iki suwe-suwe TV kromo ya nek ngene carane. Kayak teman sekalian, mohon maaf ya, pokoknya ini semua ini kalau diteruskan menjadi kegagahan, dan kegagahan itu tidak boleh. Yang gagah hanya Allah Subhanahu wa taala. Itulah untungnya Allah memberi fenomena yang namanya puasa. Tidak semua hal yang kita ketahui kita ungkapkan. Tidak semua pertanyaan harus kita jawab. Justru pertanyaan itu ada yang jawabannya adalah bukan jawaban. Ah, ngono Jo, iki kayak terus kan ya, kayak terus kan ya. Begitu saya menjawab, dia menjadi bukan jawaban. Karena jawabannya adalah saya tidak menjawab itu. Loh, coba ngerti tak? Ngerti tak? Bahkan kalau diterusin ya, makanya tadi saya bilang, kamu nggak butuh iman, kamu sudah menyatu sama Allah dan seluruh hidupmu itu pertimbangan nomor satu Allah. Kamu nggak perlu iman lagi. Kamu sudah teh manis, nggak perlu tambah gula lagi. Iman itu kan proses perjuangan. Makanya untuk ikhlas ya, malam hari ini yang harus kita amati, jangan sampai mengurangi keikhlasan Anda dan saya, Tejo dan semuanya. Karena Anda jangan jadi orang ikhlas kalau tidak kuat menanggung bebannya. Karena orang ikhlas itu terpaksa kadang-kadang cacat-cacat. Keikhlasannya. Kenapa? Kalau orang ikhlas memberitahukan bahwa dia ikhlas, orang menjadi tidak percaya dia ikhlas, batal juga ikhlasnya. Tapi kalau kamu tidak bilang kepada orang itu bahwa kamu ikhlas, dia akan melakukan kamu sebagai orang yang tidak ikhlas. Angel, ikhlas itu. Gak diomongno garo, diomongno batal. Jawabannya adalah tidak ada jawaban itu jawabannya. Kon niku lak njaluk fatwa to kon niku. Nang MUI gak wani, pokoknya Cak Nun mantuk sip iki, ngono karepe iki arek. Dobol arek iki. Oke, tapi tidak apa-apa ya Allah, ya Rabbi ya Karim, betapa kayanya Allah ini ya. Betapa kayanya, dan Anda jangan menurut siapa. Jadi kalau ada orang bilang, "Wah, ini masuk neraka." Terus gue percaya kan gitu kan. Loh, Anda bilang, "Kayak terus aku mlebu neraka." Wis suwe. Kayak terus sampean goblok ya sampean kayak terus. Wis ket biyen aku mlebu neraka. Aku mau aku nang swarga soalnya ndek kono ono dapurmu. Kan ngono kan. Mau aku gitu kan. Ini cara kita guyon sampai-sampai Azhadi Siregar ya, Bang Hadi itu mengatakan kalau pakai retorika ikhlas itu begini. Kata Rasulullah, tangan kanan berbuat, tangan kiri jangan sampai tahu. Kalau perlu di hadapan manusia umumkan bahwa kamu tidak sholat, untuk menyembunyikan bahwa sesungguhnya kamu rajin sholat. Gini lah cane, ya ta? Tapi ojo percaya, kamu harus tetap tidak percaya supaya kamu menyangka dia tidak sholat bener gitu loh. Karena kebetulan dia seperti itu. Bahkan Bang Hadi bilang lebih tinggi lagi. Gini loh, ikhlas itu kalau perlu kamu sholat tuh jangan sampai ketahuan Allah. Oh, piye coba? Coba. Piye, oh, lu jasa toh itu, eh? Dhuwur banget toh. Itu kan kalau kita ngomongnya linier kan marah kita, masa sampai Allah ndak tahu. Loh, itu retorika namanya, itu sastra namanya. Sastra itu enggak kok terus fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Kalau kamu beramal satu itu seperti pohon yang jumlahnya 70 berbuah 100 masing-masing, sehingga kalau kamu kasih 1 juta kamu akan dapat 700 kali lipat. Loh, Allah itu bukan guru matematika. Itu retorika untuk menyangatkan. Misalnya wong wedok, kalau kamu senyum itu sodakoh yang bayarannya sama dengan sholat taraweh. Oh, kata gitu. Sebenarnya asal usulnya itu Kanjeng Nabi traweh tutuk omah, bojone merengut. Kira-kira loh, Jo. Jadi kon timbangane ini lho, gak usah traweh gak apa-apa, anggere aja merengut. Yang ngono janjane ngono kuwi asal usule. Jadi bukan kok terus pahala iki sakmene, iki sakmene. Enggak gitu. Itu cuman misalnya 2,5 derajat hilal harus kelihatan. Itu kan istilah, enggak kok terus diukur temen. Wah, 2,4 lah gorong riyaya iki. Enggak gitu. Nggak ada presisi fisik tuh, nggak ada. Sholat menghadap Ka'bah itu ya nggak ada. Nggak ada. Ka'bah di sana kok. Sana, sana. Bukan di sana. Di sana buminya bulat kok. Sembayang ini kan. Nek sujud, sujudmu tadi butuh ini. Gimana? Kok regulasinya material itu kan sama dengan wudhu tadi, itu kan pokoknya administrasinya tuh ngadep ke sana. Maka kemudian kalau kita sederhanakan, Ka'bah itu kiblatnya orang di Masjidil Haram. Masjidil Haram itu kiblatnya orang di Mekah. Mekah itu kiblatnya orang di seluruh Arab. Jazirah Arab itu kiblatnya orang seluruh dunia. Wis pokoknya rono lah, mosok kudu 4 24,5 derajat persis. Jadi anggur sembayang nggawa kompas. Terus ono malaikat nggawa pecut. Hayo, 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 kurang lurus, kurang lurus. Iki agama ta latihan tentara ya. Oke, ini saya kalau ingat cambuk ini jadi ingat ada fatwa juga, Jo. Anda Satu Somad saya segala macam itu kan orang yang tidak punya apa-apa. Ya toh, makanya kita juga amalnya sedikit secara material gitu kan. Tapi pokoknya Anda jangan, saya ingatkan lagi yang belum dengar aja, yang dengerin ya. Pokoknya jangan beol bawa cambuk gitu ya. Ya sudah jelas. Ini ternyata ada yang lebih dahsyat, Mas. Jadi ada seorang caleg di Jombang. Gede gambare. Aku numpak becak. Becake karo genjot. "Alah, dapurmu, rek." "Lho, kenapa, Pak?" "Iku loh. Gambar niku lho." "Apa gambar?" "Alah, wong nek sing nggo pecut kadek nyalek barang." "Lho, maksudnya ngising nggo pecut ya napa?" "Ngeten lho, Pak. Niku nek nising ten kali terus saya ditotol iwak niku mboten trimo, dipecuti." Hai. Dadi taeke mon mboten oleh ditotol wong, apa meneh duwike ngono. Iku tak critakno, ternyata ada yang lebih parah. Lho, Cak, ono ndek Jombangku gak mek nesing nggawa pecut, gak gelem nesing, Cak. Nek nesing kuwatir kelangan taek, Cak. Coba ada orang nggak mau beol karena takut kehilangan tai, coba. Itu Indonesia tuh kayak gini kok mau dirubah kayak kayak apa? Maju kemana ayo? Dan nikmatnya luar biasa kok. Jadi sekarang ngelihat orang itu, ah, itu nggak mau beol orangnya, nggak mau berak lagi, nggak mau berak, takut kehilangan tai kan gitu kan. Oke, semua berdiri, teman-teman sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman sekalian, kita bersyukur kepada Allah dan saling berterima kasih satu sama lain di antara kita dan saling berendah hati dan saling menerima, mengakomodasi dengan penuh cinta, penghargaan satu sama lain dan doa bersama bahwa insya Allah Anda adalah orang-orang yang didayai Allah untuk menjadi kaum yang baru di Indonesia, menjadi bangsa yang baru di Indonesia yang akan membangkitkan kembali dari keterpurukan yang berkepanjangan ini. Ada satu hal yang terakhir yang ini sebelum jam 3, teman-teman sekalian. Tadi kan saya sudah ngomong mengenai informasi dari Allah dan itu mulai hari ini mulai Anda bersyukurlah. Kalau enggak karena Allah kasih tahu, kita nggak tahu loh. Makanya nama Allah saja itu kalau kita enggak dikasih tahu kan kita nggak tahu. Dan pada hakikatnya Allah tidak bernama. Seperti Joto tadi sebenarnya ingin mengatakan kepada kita bahwa logika iman tadi loh. Jadi wong ini nek wis ndek kono iku wis gimana ya? Saya ngomong akal segala macam itu karena Anda masih pada posisi berjuang. Maka bekal utama Anda adalah akal. Selama berjuang di dunia, hanya orang Jawa kemudian yang punya teori mukswa. Jawa. Tolong dijelasin, mukswa itu apa? Misalnya ada informasi secara kebatinan Nyai Roro Kidul itu sebenarnya adalah manusia yang muksa sekitar 2 milenium yang lalu umpamanya gitu ya. Itu kan tidak bisa dibuktikan juga, tidak bisa dipertahankan juga, tinggal kamu ambil maknanya. Jadi kalau ada informasi apa-apa, teman sekalian, jangan lantas terseret untuk membenarkan atau menyalahkan. Nanti dulu tuh kita ambil aja manfaatnya. Misalnya Nabi Khidir. Khidir itu anak siapa? Tidak tahu toh. Bapaknya sopo? Gak ngerti. Punya istri apa tidak? Tidak tahu ya toh. Lahirnya di mana? Tidak tahu. Dia orang Arab apa Persia apa Afrika? Tidak tahu kan. Apa orang Jawa, orang Sunda, tidak tahu kan? Nah, itu tidak usah diperdebatkan. Jangan terus bersikap akademis, kognitif terus. Khidir itu ambil namanya aja lah. Yang penting ada kehadiran. Di dalam dirimu itu selalu ada kehadiran Allah. Karena semua itu tajallillah, semua itu tajallullah, semua itu Allah bertajalli. Lihat Tejo, ingat Allah. Cuman ketika ingat Allah, aku ndak ingat Tejo. Ngene ya. Ono ae. Salah nggak diem-diem dhewe tak balik. Oke, teman-teman sekalian, saya kira luar biasa malam hari ini dan saya sama Mas Tejo ini jangan diukur-ukur dengan tradisi-tradisi dan kebiasaan-kebiasaan berpikir kita dalam berbudaya. Karena ini bukan masalah kebudayaan, ini semua masalah bahkan di atas akal sehat kalau Tejonya mengistilahkan tadi itu ya, teman sekalian. Jadi saya sama dia kalau ndak nyanyian ya ndak. Dia temanya yang di saya itu tumpukan-tumpukan ejekan kepada saya dan itu adalah rahmat yang luar biasa. Itu, dan Dia tidak sholat segala macam, saya tidak membuat saya merendahkan dia atau membuat saya menjadi agak kurang dekat dengan dia, tidak juga, karena itu Allah punya gitu loh. Dan Allah itu terserah-serah dia, karena Allah itu maha menghisab. Karena makanya matematika itu ilmu paling paling murni, paling suci itu karena urusan agama nomor satu itu hisab, ya toh? Nomor satu itu hisab, dan hisab yang menghisab itu Allah, bukan kita, bukan ustadz, bukan kiai, bukan siapa-siapa. Dan Allah pernah mengatakan, saya pernah, saya kira di sini aja, yang cerita mengenai orang Badui terakhir ya, orang Badui keliling Ka'bah, dia mengucapkan "Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim". Terus ada laki-laki di belakangnya tawaf juga dan mengucapkan "Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim", sampai akhirnya si orang Badui ini noleh, "Kamu ngapain kok niru-niruin saya?" Terus laki-laki itu bilang, "Lu, saya nggak niru-niruin kamu, saya memang ingin mengucapkan zikir Ya Karim, Ya Karim." Udah, akhirnya jalan lagi, tapi yang belakangnya terus "Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim". Akhirnya marah ini si Badui. Badui bilang, "Kalau kamu niru-niruin saya terus, nanti kamu saya kasih tahukan kepada Muhammad kamu. Orang yang paling saya imani, orang yang paling saya cintai, orang yang paling saya percaya, orang yang paling membuat hidup saya sangat hidup, itu Muhammad namanya." Terus orang di belakangnya nanya, "Kamu sudah ketemu Muhammad belum?" "Belum. Saya sudah keliling-keliling di Mekah tadi, belum tahu di mana Muhammad. Akhirnya saya muter-muter di Ka'bah ini." Terus Rasulullah kurang pinter acting kayak Tejo. Kalau seandainya yang di belakangnya itu Tejo kan pasti diperpanjang-panjang itu. Tapi Rasulullah tidak tahan saking cintanya kepada orang itu, akhirnya dia mengatakan, "Ya Arab, akulah Muhammad yang kau cari." Wah, akhirnya si si Arab ini, si Badui ini memeluk Muhammad sedemikian rupa. Terus tiba-tiba Jibril datang, disuruh Allah. "Ya Muhammad, Allah yuballigh assalam ilaik." Allah menyampaikan salam kepadamu. "Oh ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Piye? Kowe wis tau salam-salaman karo Gusti Allah? Liwat pasar, "Assalamualaikum." Terus niku, "Oh, waalaikumsalam," ngono kan. Ono tulisan di langit. Wah, asik tau kan. Asik lagi. Allah menyampaikan salam kepada Muhammad. "Oh, waalaikumsalam. Apa yang bisa saya dengarkan dari Allah?" "Allah menitipkan pesan, katakan kepada Yahudi itu. Apa dia pikir kalau dia menzikirkan 'Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim, wahai yang maha mulia, wahai yang maha santun, apakah lantas dipikir aku tidak menghitung dosa-dosanya?" Kata Allah melalui Jibril lewat Muhammad dikatakan kepada Badui. "Badui, Allah mengatakan kepadamu, apakah kamu pikir kalau kamu wiridan 'Ya Karim, Ya Karim' sambil mengelilingi rumahnya Allah, lantas Allah tidak menghitung dosa-dosamu?" Si Badui marah jo, kayak konjo. "Kalau Allah berani menghitung-hitung, akan aku hitung dia. Wani-wani ngitung, tak hitung genti kon ya." Gitu. Muhammad kaget toh, "Wah, iki arek Situbondo ya." Muhammad kaget. Jibril juga langsung menyampaikan kepada Allah. Terus Allah mengatakan, "Katakan kepada Badui, bagaimana mungkin dia menghitung-hitung saya?" kata Allah. Terus Muhammad menyampaikan, "Wahai Badui, bagaimana kau menghitung Allah? Allah yang menghitung kamu." Terus Badui menjawab, "Kalau Allah berani-berani menghitung dosa saya, aku akan menghitung ampunannya. Kalau Allah berani-berani menghitung kekhilafan dan kekeliruan saya dan ngawur-ngawurnya ngomongnya saya, aku akan hitung permakluman dan kedermawanan dia kepada saya. Coba seimbang apa tidak? Aku yakin permakluman dan ampunan Allah akan lebih melimpah-limpah dari kesalahan saya." Gitu. Ngerti ya? Jadi mulai meneh metu omah, ayo wani-wani ngitung. Wani-wani ngitung, tak hitung ganti kan. Ya. Terus tahu nggak jawaban Allah? Jibril, "Katakan kepada Muhammad untuk dikatakan kepada Badui itu. Wahai Badui, kamu tidak perlu menghitung-hitung Allah, karena aku juga tidak akan menghitung-hitung dosamu." Nah, coba. Jadi kalau itu berlaku untuk Tejo kan sembayang nggak sembayang beres toh. Iya lah, beres ya. Kita doakan aja, amin ya robbal alamin itu ya. Ya. Oke, bagus bagus. Ini seperti Weldo. Anda pernah, kapan-kapan Weldo tak suruh ke sini. Weldo itu teman kita dulu, jamaah Al-Falah Surabaya, kemudian dia memberontak karena dia Seperti dia ini tanya macam-macam dan kiainya marah. Seharusnya kan menjelaskan dengan arif, tapi marah. Kayaknya Weldo itu sekarang berpenampilan kayak wayang. Bener-bener ini ditato, tidak pakai baju kayak gini, tapi pakai pakaian wayang sehari-hari. Ininya wah, udah pokoknya Anda nggak paham melihat dia. Bagaimana dia bisa tahan hidup seperti itu, krempieng krempieng, nggak pakai kaos, nggak pakai apa, terus sudah sampai bawahnya dia pakai seperti itu. Dan saya tanya waktu Maiyahan di Surabaya, di Bali, "Bung Weldo, saya kagum sama Anda karena saya tidak bisa menemukan satu orang pun di dunia ini, baik dia manusia biasa, tokoh, bahkan nabi dan rasul, tidak saya temukan yang berani tampil kayak Anda," saya bilang gitu. Bayangno Megawati pakaian kaya awakmu ngono. Wis gak ono wong wani wis. Cuman saya ingin Anda, teman-teman ini memahami kenapa Anda berpakaian seperti ini. Karena saya ingin semua orang yang ketemu saya menyangka saya adalah orang yang tidak baik. Karena saya ingin orang yang ketemu saya, mereka tidak berpikir bahwa saya itu sholat tiap hari. Ini saya terpaksa menjawab karena ditanya oleh Cak Nun gitu kan. Nah, gitu. Maksudnya Syekh Yazid Al-Bustami itu dia tuh total sama Allah dan kalau ada orang menghargai dia, itu rasanya kok mengurangi totalitas kita kepada Allah kan gitu, sehingga dia nggak, dia makan di bulan puasa di tengah orang banyak. Bahkan kemudian ada yang malah mendewa-dewakan dia, "Wah, ini wali, wah, ini wali rek, nek wali mangan gak masalah gitu, poso-poso gitu." Ono ngono aja, akhirnya malah copot kelambi mlaku nyangking ngene iki tak tambahi yo yo. Wah, semakin kita berbuat buruk, semakin didewa-dewakan orang. Mau BBM naik ya tetap malah bagus. Kalau orang sudah mendewakan orang, itu dia sudah kehilangan akal sehat kan begitu. Orang di pasar mengatakan, "Ini Jokowi jadi presiden aja naik BBM-nya sampai segini, apalagi Prabowo," ngono kuwi. Jadi Prabowo itu gak dadi disalahno ae. Coba pikirannya ada gitu orang di pasar. Jokowi aja segini naiknya, apalagi Prabowo coba. Oke. Jadi yang satu itu sudah nyata, yang satu masih kalau itu loh, wis dihukum. Nah, kalau dihukum itu kan sudah hukum orang hasad toh, gitu loh. Maka Abu Nawas dihukum karena dia membawa pisau. Kenapa dihukum? Kata Abu Nawas. Terus kata hakim, kalau karena kamu bawa pisau, dikhawatirkan kalau kamu nanti bisa bunuh orang. Itu kata si hakim. Terus Abu Nawas, "Oke, saya masuk penjara, tapi harus sama Pak Hakim." "Loh, kenapa?" Kata hakim. Lah, Abu Nawas menjawab, "Lah, Pak Hakim bawa alat kemaluan kemana-mana. Dikhawatirkan kalau-kalau Pak Hakim memperkosa anak perempuan." Nah, lah kalau loh, itu salah di Indonesia. Makanya teman-teman pada sinis kepada saya itu kan kalau dipikirnya saya mau cari apa, cari apa, cari apa, semua pada sinis. Dan tidak ada yang rahmat Allah yang melebihi sinisme teman-teman kepada saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi saya dianiaya di Indonesia. Saya tidak diletakkan di tempat yang seharusnya. Saya tidak dibukakan peluang untuk menggunakan hak-hak saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi penganiayaan Republik Indonesia kepada saya. Tapi soal saya tidak masuk TV, Jo, mohon maaf, mohon maaf. Saya yang tidak mau, Jo. Saya hanya mau TV lokal, lokal, betul-betul lokal. Yang lokal-lokal di Jawa Tengah, Jawa Timur. Dan itu tidak ada tujuan apa-apa, saya bersodakoh. Kiai Kanjeng bersodakoh, jadi itu tidak transaksi. Mereka datang ke acara syuting dimuat. Dan acaranya 2,5 jam non-stop. Itu pun dari acara 8 jam seperti Kita ini. salah nangkep sampean ya. Ini loh, aku nggak ngomong, nggak masuk TV, nggak ngomong gitu. Masyarakat sing nggak diseleksi oleh hukum alam ini banyak yang goblok sehingga nggak siap nerima ceramah sampean. Ngono lho. Makanya industri nggak nyerap. Nggak, Ngono lho. Siap. Kemanapun saya pergi di seluruh Indonesia mereka siap 4 jam, 5 jam, 6 jam dengan saya, siap mereka. Mereka tidak ada yang goblok. Ya, aku nggak setuju. Ini bukan yang goblok. Ini sudah Nggak hanya di sini, kita tiap hari kemana-mana, Jo. Dan bukan orang Maiyah. Dan mereka siap 4 jam, 5 jam tanpa berdiri, tanpa kencing, tanpa rame, tanpa apapun mereka siap. Siap kok, nggak ada masalah, nggak ada yang goblok di Indonesia. Mereka masih punya sesuatu yang sejati. Bukan hanya di Kenduri Cinta loh ini. Bukan hanya tinggi cinta. Kita kemarin di Boyolali sampai jam 1 dari jam 8, tidak ada masalah kok, dengan 45 ribu orang tidak ada masalah, mereka tahan. Mereka tahan, tidak ada masalah. Jadi nyuwun sewu, soal itu bukan kalau anak KJ sampai jam 3 mau, tapi pikir masyarakat TV ya, saya kadang-kadang kepingin buktikan aku tak standing comedian 3 jam, 3 jam, kalau ada yang bergerak tak santet. Nggak, maksudku mergo tak santet ya, ilmu sihir gampang kok. Sihir itu ilmu gampang. Nggak ada yang pergi karena mereka mencari sesuatu yang tidak ada batasnya untuk menemukan. Nggak akan pergi mereka. Ini mau sampai jam 6 kuat toh? Dan itu tidak hanya berlaku di Maiyah, dimanapun. Yang tidak kuat kan bupatinya, gubernurnya, kapolres. Arek-arek beres kabeh. Dan itu seluruh Indonesia tidak ada masalah sudah, tidak ada masalah. Jadi tidak benar kalau hukum, saya melakukan ini justru untuk melawan hukum industri. Kata siapa harus di channelnya dipindah? Kalau gini maka terus dibikin acara gini-gini supaya orang tidak pindah channel. Buktinya saya 8 jam nonstop gak pindah channel. Ya, tolong pelajari, pelajari di daerah sana jauh kalau soal ini loh. Ini soal kebenaran, kebenaran komunikasi, karena saya memang tidak mau di TV swasta nasional. Dan kalau ada teman-teman dari TV nasional, harap diketahui, mau nyuwun sewu, saya memang tidak mau. Saya ingin membuktikan bahwa ya banyak yang harus saya buktikan. Itu loh. Gak ono opo rumangsamu nek gak nang TV nasional terus gak terkenal ngono ta? Terus gak ono wong jaluk salaman ngono ta ya? Saya ingin membuktikan bahwa komunikasinya Allah itu tidak hanya lewat mata dan telinga. Saya masuk ke dalam gelombang di mana orang yang tidak pernah ketemu saya kangen sama saya. Arep ngopo kowe? Iki nek ngene iki suwe-suwe TV kromo ya nek ngene carane. Kayak teman sekalian, mohon maaf ya, pokoknya ini semua ini kalau diteruskan menjadi kegagahan dan kegagahan itu tidak boleh. Yang gagah hanya Allah Subhanahu wa taala. Itulah untungnya Allah memberi fenomena yang namanya puasa. Tidak semua hal yang kita ketahui kita ungkapkan. Tidak semua pertanyaan harus kita jawab. Justru pertanyaan itu ada yang jawabannya adalah bukan jawaban. Ah, ngono iki kayak dulu kan ya, kayak kan ya. Begitu saya menjawab, dia menjadi bukan jawaban. Karena jawabannya adalah saya tidak menjawab itu. Loh, coba ngerti tak? Ngerti tak? Bahkan kalau diterusin ya, makanya tadi saya bilang, kamu nggak butuh iman, kamu sudah menyatu sama Allah dan seluruh hidupmu itu pertimbangan nomor satu Allah. Kamu nggak perlu iman lagi. Kamu sudah teh manis, nggak perlu tambah gula lagi. Iman itu kan proses perjuangan. Makanya untuk ikhlas ya, malam hari ini yang harus kita amati, jangan sampai mengurangi keikhlasan Anda dan saya, Tejo dan semuanya. Karena Anda jangan jadi orang ikhlas kalau tidak kuat menanggung bebannya. Karena orang ikhlas itu terpaksa kadang-kadang cacat-cacat keikhlasannya. Kenapa? Kalau orang ikhlas memberitahukan bahwa dia ikhlas, orang menjadi tidak percaya dia ikhlas, batal juga ikhlasnya. Tapi kalau orang tidak, kalau kamu tidak bilang kepada orang itu bahwa kamu ikhlas, dia akan melakukan kamu sebagai orang yang tidak ikhlas. Angel, ikhlas itu. Gak diomongno garo, diomongno batal. Jawabannya adalah tidak ada jawaban, itu jawabannya. Kon niku lak njaluk fatwa to kon niku. Nang MUI gak wani, pokoknya Cak Nun mantuk sip ya, ngono karepe ya. Dobol arek itu ya. Oke, tapi tidak apa-apa ya Allah, ya Rabbi ya Karim, betapa kayanya Allah ini ya. Betapa kayanya, dan Anda jangan menurut siapa, menurut siapa. Jadi kalau ada orang bilang, "Wah, ini masuk neraka." Terus gue percaya kan gitu kan. Loh, Anda bilang, "Kayak terus aku mlebu neraka." Wis suwe. Kayak terus sampean goblok ya, sampean kayak terus. Wis ket biyen aku mlebu neraka. Aku mau aku nang swarga soalnya ndek kono ono dapurmu. Kan ngono kan. Mau aku gitu kan. Ini cara kita guyon sampai-sampai Azhadi Siregar ya, Bang Hadi itu mengatakan kalau pakai retorika ikhlas itu begini. Kata Rasulullah, tangan kanan berbuat, tangan kiri jangan sampai tahu. Kalau perlu di hadapan manusia umumkan bahwa kamu tidak sholat. Untuk menyembunyikan bahwa sesungguhnya kamu rajin sholat. Gini lah jane. Ya ta? Tapi ojo percaya, kamu harus tetap tidak percaya supaya kamu menyangka dia tidak sholat benar gitu loh. Karena kebetulan dia seperti itu. Bahkan Bang Hadi bilang lebih tinggi lagi. Gini loh, ikhlas itu kalau perlu kamu sholat tuh jangan sampai ketahuan Allah. Oh, piye coba? Coba. Piye, oh, lu jasa toh itu, eh? Dhuwur banget toh. Itu kan kalau kita ngomongnya linier kan marah kita. Masa sampai Allah ndak tahu? Loh. Itu retorika namanya, itu sastra namanya. Sastra itu enggak kok terus في كل سنبلة مائة حبة. Kalau kamu beramal satu itu seperti pohon yang jumlahnya 70 berbuah 100 masing-masing, sehingga kalau kamu kasih 1 juta kamu akan dapat 700 kali lipat. Loh, Allah itu bukan guru matematika. Itu retorika untuk menyangatkan. Misalnya wong wedok, kalau kamu senyum itu sodakoh yang bayarannya sama dengan sholat taraweh. Oh, kata gitu. Sebenarnya asal usulnya itu Kanjeng Nabi traweh tutuk omah, bojone merengut. Kira-kira loh, Jo. Jadi kon timbangane ini lho, gak usah traweh gak apa-apa, anggere aja merengut. Yang lu jan-jane ngono kuwi asal usule. Jadi bukan kok terus pahala iki sakmene, iki sakmene. Enggak gitu. Itu cuman misalnya 2,5 derajat hilal harus kelihatan. Itu kan istilah, enggak kok terus diukur temen. Wah, 2,4 lah gurung riyaya iki. Enggak gitu. Enggak ada presisi fisik tuh, enggak ada. Sholat sholat menghadap Ka'bah itu ya enggak ada. Enggak ada. Ka'bah di sana kok. Sana, sana. Bukan di sana. Di sana buminya bulat kok. Sembayang ini kan. Nek sujud, sujudmu tadi kudu ngene. Gimana? Kok regulasinya material itu kan sama dengan wudhu tadi, itu kan pokoknya administrasinya tuh ngadep ke sana. Maka kemudian kalau kita sederhanakan, Ka'bah itu kiblatnya orang di Masjidil Haram. Masjidil Haram itu kiblatnya orang di Mekah. Mekah itu kiblatnya orang di seluruh Arab. Jazirah Arab itu kiblatnya orang seluruh dunia. Wis pokoknya rono lah, mosok kudu 4 24,5 derajat persis. Jadi anggur sembayang nggawa kompas. Terus ono malaikat nggawa pecut. Hayo, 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 kurang lurus, kurang lurus. Iki agama ta latihan tentara ya? Oke, ini saya kalau ingat cambuk ini jadi ingat ada fatwa juga, Jo. Anda satu sama saya segala macam itu kan orang yang tidak punya apa-apa. Ya toh, makanya kita juga amalnya sedikit secara material gitu kan. Tapi pokoknya Anda jangan, saya ingatkan lagi yang belum dengar aja yang dengerin ya. Pokoknya jangan beol bawa cambuk gitu ya. Ya sudah jelas. Ini ternyata ada yang lebih dahsyat, Mas. Jadi ada seorang caleg di Jombang. Gede gambare. Aku numpak becak. Becake karo genjot. Alah, dapurmu rek. Lho, napa, Pak? Iku loh. Gambar niku lho. Apa gambar? Alah, wong nek sing nggo pecut kadek nyalek barang. Lho, maksudnya ngising nggo pecut ya napa? Ngeten lho, Pak. Niku nek sing ten kali terus sae ditotol iwak niku mboten trimo, dipecuti. Dadi taeke mon mboten oleh ditotol wong, apa meneh duwike ngono. Iku tak critakno, ternyata ada yang lebih parah. Lho, Cak, ono ndek Jombangku gak mek nesing nggawa pecut, gak gelem nesing, Cak. Nek nesing kuwatir kelangan taek, Cak. Coba ada orang nggak mau beol karena takut kehilangan tai, coba. Itu Indonesia tuh kayak gini kok mau dirubah kayak apa? Maju kemana, ayo? Dan nikmatnya luar biasa kok. Jadi sekarang ngelihat orang itu, ah, itu enggak mau beol orangnya, enggak mau berak lagi, enggak mau berak, takut kehilangan tai kan gitu kan. Oke, semua berdiri, teman-teman sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman sekalian, kita bersyukur kepada Allah dan saling berterima kasih satu sama lain di antara kita dan saling berendah hati dan saling menerima, mengakomodasi dengan penuh cinta, penghargaan satu sama lain dan doa bersama bahwa insya Allah Anda adalah orang-orang yang dihidayah Allah untuk menjadi kaum yang baru di Indonesia, menjadi bangsa yang baru di Indonesia yang akan membangkitkan kembali dari keterpurukan yang berkepanjangan ini. Ada satu hal yang terakhir yang ini sebelum jam 3, teman-teman sekalian. Tadi kan saya sudah ngomong mengenai informasi dari Allah dan itu mulai hari ini mulai Anda bersyukurlah. Kalau enggak karena Allah kasih tahu, kita nggak tahu loh. Makanya nama Allah saja itu kalau kita enggak dikasih tahu kan kita nggak tahu. Dan pada hakikatnya Allah tidak bernama. Seperti Tio Tejo tadi sebenarnya ingin mengatakan kepada kita bahwa logika iman tadi loh. Jadi wong ini nek wis ndek kono iku wis gimana ya? Saya ngomong akal segala macam itu karena Anda masih pada posisi berjuang. Maka bekal utama Anda adalah akal. Selama berjuang di dunia, hanya orang Jawa kemudian yang punya teori mukswa. Jo, tolong dijelasin mukswa itu apa? Misalnya ada informasi secara kebatinan Nyai Roro Kidul itu sebenarnya adalah manusia yang muksa sekitar 2 milenium yang lalu umpamanya gitu ya. Itu kan tidak bisa dibuktikan juga, tidak bisa dipertahankan juga, tinggal kamu ambil maknanya. Jadi kalau ada informasi apa-apa, teman sekalian, jangan lantas terseret untuk membenarkan atau menyalahkan. Nanti dulu tuh kita ambil aja manfaatnya. Misalnya Nabi Khidir. Khidir itu anak siapa? Tidak tahu toh. Bapaknya sopo? Gak ngerti. Punya istri apa tidak? Tidak tahu ya toh. Lahirnya di mana? Tidak tahu. Dia orang Arab apa Persia apa Afrika? Tidak tahu kan. Apa orang Jawa, orang Sunda? Tidak tahu kan. Nah, itu tidak usah diperdebatkan. Jangan terus bersikap akademis kognitif terus. Khidir itu ambil namanya aja lah. Yang penting ada kehadiran. Di dalam dirimu itu selalu ada kehadiran Allah. Karena semua itu tajallillah, semua itu tajallullah, semua itu Allah bertajalli. Lihat Tejo, ingat Allah. Cuman ketika ingat Allah, aku ndak ingat Tejo. Ngene ya. Ono ae. Salah nggak diem-diem dhewe tak balik. Oke, teman-teman sekalian, saya kira luar biasa malam hari ini dan saya sama Mas Tejo ini jangan diukur-ukur dengan tradisi-tradisi dan kebiasaan-kebiasaan berpikir kita dalam berbudaya. Karena ini bukan masalah kebudayaan, ini semua masalah bahkan di atas akal sehat kalau Tejonya mengistilahkan tadi itu ya, teman sekalian. Jadi saya sama dia kalau ndak nyanyian ya ndak. Dia temanya yang di saya itu tumpukan-tumpukan ejekan kepada saya dan itu adalah rahmat yang luar biasa. Itu, dan dia tidak sholat segala macam, saya tidak membuat saya merendahkan dia atau membuat saya menjadi agak kurang dekat dengan dia, tidak juga, karena itu Allah punya gitu loh. Dan Allah itu terserah-serah dia, karena Allah itu maha menghisab. Karena makanya matematika itu ilmu paling paling murni, paling suci itu karena urusan agama nomor satu itu hisab ya toh. Nomor satu itu hisab, dan hisab yang menghisab itu Allah, bukan kita, bukan ustadz, bukan kiai, bukan siapa-siapa. Dan Allah pernah mengatakan, saya kira di sini aja yang cerita mengenai orang Badui terakhir ya, orang Badui keliling Ka'bah, dia mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, terus ada laki-laki di belakangnya tawaf juga dan mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, sampai akhirnya si orang Badui ini noleh, "Kamu ngapain kok niru-niruin saya?" Terus laki-laki itu bilang, "Lu, saya nggak niru-niruin kamu, saya memang ingin mengucapkan zikir ya Karim, ya Karim." Udah, akhirnya jalan lagi, tapi yang belakangnya terus ya Karim, ya Karim, ya Karim. Akhirnya marah ini si Badui. Badui bilang, "Kalau kamu niru-niruin saya terus, nanti kamu saya kasih tahukan kepada Muhammad kamu." Orang yang paling saya imani, orang yang paling saya cintai, orang yang paling saya percaya, orang yang paling membuat hidup saya sangat hidup, itu Muhammad namanya. Terus orang di belakangnya nanya, "Kamu sudah ketemu Muhammad belum?" "Belum. Saya sudah keliling-keliling di Mekah tadi, belum tahu di mana Muhammad. Akhirnya saya muter-muter di Ka'bah ini." Terus Rasulullah kurang pinter acting kayak Tejo. Kalau seandainya yang di belakangnya itu Tejo kan pasti diperpanjang-panjang itu. Tapi Rasulullah tidak tahan saking cintanya kepada orang itu, akhirnya dia mengatakan, "Ya Arab, akulah Muhammad yang kau cari." Wah, akhirnya si si Arab ini, si Badui ini memeluk Muhammad sedemikian rupa. Terus tiba-tiba Jibril datang disuruh Allah. "Ya Muhammad, Allah yuballigh assalam ilaik." Allah menyampaikan salam kepadamu. "Oh ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Piye? Kowe wis tau salam-salaman karo Gusti Allah? Liwat pasar, "Assalamualaikum." Terus niku, "Oh, waalaikumsalam," ngono kan. Ono tulisan di langit. Wah, asik tau kan. Asik lagi. Allah menyampaikan salam kepada Muhammad. "Oh, waalaikumsalam. Apa yang bisa saya dengarkan dari Allah?" "Allah menitipkan pesan, katakan kepada Yahudi itu. Apa dia pikir kalau dia menzikirkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, wahai yang maha mulia, wahai yang maha santun, apakah lantas dipikir aku tidak menghitung dosa-dosanya?" Kata Allah melalui Jibril lewat Muhammad dikatakan kepada Badui. "Badui, Allah mengatakan kepadamu, apakah kamu pikir kalau kamu wiridan ya Karim, ya Karim sambil mengelilingi rumahnya Allah, lantas Allah tidak menghitung dosa-dosamu?" Si Badui marah jo, kayak konjo. "Kalau Allah berani menghitung-hitung, akan aku hitung dia. Wani-wani ngitung, tak hitung genti kon ya." Itu. Muhammad kaget toh, wah, iki arek Situbondo ya. Muhammad kaget. Jibril juga langsung menyampaikan kepada Allah. Terus Allah mengatakan, "Katakan kepada Badui, bagaimana mungkin dia menghitung-hitung saya?" kata Allah. Terus Muhammad menyampaikan, "Wahai Badui, bagaimana kau menghitung Allah? Allah yang menghitung kamu." Terus Badui menjawab, "Kalau Allah berani-berani menghitung dosa saya, aku akan menghitung ampunannya. Kalau Allah berani-berani menghitung kekhilafan dan kekeliruan saya dan ngawur-ngawurnya ngomongnya saya, aku akan hitung permakluman dan kedermawanan dia kepada saya. Coba seimbang apa tidak? Aku yakin permakluman dan ampunan Allah akan lebih melimpah-limpah dari kesalahan saya." Gitu. Gitu ya. Jadi mulai meneh metu omah, ayo wani-wani ngitung. Wani-wani ngitung, tak hitung ganti kan. Ya. Terus tahu nggak jawaban Allah? Jibril, katakan kepada Muhammad untuk dikatakan kepada Badui itu. "Wahai Badui,